Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya gak ada ternak, gak ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang gak ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya gak ada ternak kata, sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora ana apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, "Ya Muhammad, sing halal iku apa wae?" Jawabe Allah, "Mat, kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari." Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asu lah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir أي الكواسب من الكلاب. Nggih. Lho, ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. أي الكواسب من الكلاب. والسباع والطير. Kula terangno. Jadi kula tak nerangno fikih riyen, fikih. Anjing itu nggak pernah najis dalam semua periode. Kula terangno niki, Mas. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang nggak pernah ada masalah dengan anjing. Ya, nggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabiin, rata-rata sahabat itu punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang punya keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100 iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikei napa? Hadiah. Lah, Quran istilahnya nggih ngoten, وما علمتم من الجوارح مكلبين. Nah, niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca أي الكواسب من الكلاب, yaiku hewan-hewan pemburu من الكلاب saking napa? Pira-pira asu. Nah, ini bayangno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengen untuk kidang utawi kepengen untuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa? Kidang. Nggih. Lah, cara fikih itu kan hewan sing halal niku kali. Disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ini sampean sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu, sampean panah mati, ini halal, gak usah disembelih. Nanti kira bener. Kurang atau masalah hukum manusia. Atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi gak usah apa disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. وما علمتم من الجوارح. Jadi nek ana kidang melayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu, napa napa blibis, napa napa melayu, sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah, itu Quran itu sirine, itu contoh asu وما علمتم من الجوارح napa مكلبين, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nganggo mazhab Syafi'i, ini kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Juwenenge iku Ashabul Kahfi iku 7. وثامنهم كلبهم. Wonten wong macam-macam. Ora roh jenenge lah kok ditulis ben ora kobong, musalmina tamliqa semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren ku Kitmir, terima asum ya betul. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumat asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darani asu terus najis. Nggih, darani asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darani najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu, desa kok ana asune berarti daerah abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Nah. Tapi di saat yang sama santri yang ngakoni, mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen, napa kepolisian, napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 200 juta gitu, tak tengene Rusia, asu-asu. Yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar, contohnya apa? وما علمتم من الجوارح napa? مكلبين. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi, ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa خواص الكلب. Sirine khawase asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, ben ra mbok sembelih jadi ternak. Nggih betul. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh, nggih betul. Karena istimewa. Lah nek asu halal kaya ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. حر ya, orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri أي الكواسب من الكلاب. كلاب ku jamake kata كلب. Artinya ya asu, asu tenan nih lho, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ora cocok. Nah, nurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa سبعا. Nak Adam didilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya إذا ولغ nggih mboten. Kalau Adam didilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis, jadi tidak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilahnya إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa? سبعا. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, فليغسله سبعا, basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ono istilah jilat, ono istilah ada. Nah, ini semari ekstrim itu istilah jilat mbek ada. Wadah itu ada minum, pertama wadah minum, sing kangge ngombe napa wadah tinggi sesuci. Ya terus wonten ijtihad. Ya, ijtihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusuh, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusuh nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestinya jok itu ora perlu mbok umbah, tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Jok mobil ora perlu diumbah, rusolah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Ya, soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin teng sare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ra ono akibat itu diarani. Karena secara logika ijtihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampean nak gelem didemek wong wedok. Wong ra ayu lah demek sampean agak keberatan, nak didilati ya keberatan. Lho, dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa, nak didilati tetep ra gelem. Lho mboten, urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten, iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i boten. Ayo ora dilat tok, kok demek ya najis. Lah iku sing terus ekstrim. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus gini apa? Najis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa سبعا. Wah, asal usulnya cerita, cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب أو صورة. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Akhirnya wong ngomong asune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat tuh ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe terijtihad dene. Akhirnya jenenge ijtihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulla syai'. Ora ana wong ra entuk rahmat. Cek ana asune, cek ora ana asune tetep entuk rahmat. Nggih mboten. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah, malaikat azab lancar. Malaikat mati kenapa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa petu ana asune terus ana rahmate Pangeran? Ya tetep ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe asu ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe. Malah Akhirnya ulama-ulama sufi sampean ngaji teng Hikam, teng Ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kula cerita ijtihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Au suratun muridan bihi al-khayali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati di mana hati itu ada mental tomak, kepengen barang wong. Atau mental khayali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi pancen wong ijtihad tak pek menang-menangi dhewe. Kok anggere duwe pendapat mesti dialah. Jenenge wong ijtihad yen pokoke duwe pendapat mesti duwe. Wong jenengan apal Quran tak wacana ayat. Alasane nganggo ayat watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu syaitan fakana napa minal ghawi. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Terusane seperti famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu napa yalhas. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune. Iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu. Kamasalil kalbi. Lah asu iku piye in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Mbok sentak ya melet, ora mbok sentak ya melet. Ulama Anasiri toma. Asu iku duwe penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon maksudnya asu ning kono iku toma. Dadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahalli, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim, ora perkara bid'ah mboten. Mboten perkara aneh-aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Madzahibul Arba'ah napa teng Mahalli, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asu najis. Mboten. Zaman ngaji nggih. Ngaji najis ya? Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilak. Wis dilak disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan didemek Mustafa gelem, nek didilat ora? Gelem. Terus ada iku ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya pantasnya itu. Ora kudu asu, jadi bayangannya ora kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebo nabilah, bar dilat kebo mbah itu mbok. Iya, mboten kira-kira. Nah, ngaji gue ngalim ben pengalaman. Nah, mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiai jujuran sira wani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyontokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Ini kabur, ya kabur, kabur aku. Ya karena memang nggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi ada. Dan dilat bi ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis, liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kasusnya ngeten, wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya وما علمتم من الجوارح napa? مكلبين, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengkiri makhluk jenis apa? Anjing. Saman sebulan kucing bajari ra itu. Masih mbok rumat 10 tahun untuk menyolong iwak. Lah wong Islam luwih hebat ambek kucing. Pancen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi, kucing turu ning sajadah, sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolim. Mana putih-putih yang ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asune. Ya ampun, sakniki pun ngoten, ya kudu melok ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Ora darani kiai asu. Wong ora ngrumat asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai dua kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya diakui. Itu tadi واتل عليهم نبأ الذين apa? آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان apa? من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه napa? يلهث. Nah, jadi cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Dan ini secara fikih ngoten niku wau. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa, halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing, meskipun nanti dalam keadaan mati, hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasah takut. Nah, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki apa tenung jenenge didilat asu mbok basuh, kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi, kira-kira mbok basuh riyen mbok basuh? Ngaku ngombe cara badhe apa-apa rugen tak basuh. Apa nek kebo ora usah kebo. Jadi waktu itu biasa mawon, wong berlebihan. مكلبين kang wis menganjing, sing duwe perilaku asu. حال te مكلبين iku hal من كلبت الكلب. كلبت wis nglepas kaya asu ingsun الكلب ing asu بالتشديد. E أرسلته على الصيد. Tegese wis nglepas ingsun ه ing kalbu على الصيد ing atase buruan. تعلمونهن kang mulang sira kabeh هن ing kilab. Lafat تعلموهن حال dadi hal من ضمير مكلبين. Saking hale domir مكلبين. E تؤدبونهن. Tegese wis mulang sira kabeh هن ing kilab. مما علمكم الله. مما saking perkara علم kang mulang كم ing sira kabeh sapa Allah. من آداب الصيد saking pira-pira tata kramane perburuan. Ini wow, hewan sing halal lu kalih ya cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang, napa berburu bibis, napa berburu. Napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati gitu tetep halal. Terus ini lo cerita fikih, fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi, Yai? Nak bedil jas sepundi? Aku gak ada paman seneng bedil, ya hampir mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang, cara fikih macam halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih apa? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Nah, saya kira anane kan gak panah, bedil. Ini bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal tuh. Bedil angin. Mati. Nah, cara gue mati loh. Manuknya langsung mati, halal. Lho ora, kuwi cerita ilmu. Halal. Halal ya. Ya mungkin betul nama. Oh, udah. Halal. Bedil. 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 Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf. Alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep itu apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Eh, mergo ukuran landhep itu apa? Oh, nyalain tembus. Nak barang tembus ra barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mergo darani ana sing halal, darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong bakat ngono wis kelar nyate. Nyate nak karuan halal. Mesti ra kelar nyate, ora kelar tuku yak pitik. Judullah lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten yen kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo nggih nyata ya. Teman amur ngaji kita fikih atau ngaji Mu'in Wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik itu digagas. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu, sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng babi. Hewan loh gitu. Terus dan hewan sing dzinabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat. Paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone. Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiai nyontoh dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat nggih kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh. Ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, wong mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskon uhilla li ghairi menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala ta'imin yat'amuhu illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Au dama masfuhan atau getih. Cara Jawa dideh. Aw lahma khinzir utawa babi. Au fiskon uhilla li ghairillahi, atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Kamane dubiha bi ghairi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku untuk daging, tetap Allah mana apa? Khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asu mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuadal, kados ula. Wis pokoke standare nggih ngger kowe ora apa-apa mangan ula panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampean nak madzhab Malik ngoten lho, sampean nak ngaji zaman ngaji fikih nggih mboten. Tak krungu mau madzhab Malik kok sing haram. Tak hampir gak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir gak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i duwe kaidah. كل حيوان لم يرد نص بالتحليل ولا بالتحريم. فكل ما استخبثته الأعراف والطباع السليمة فهو حرام. Niku asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, استخبثته الأعراف. والطباع السليمة, dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. طباع السليمة. Jadi طباع السليمة mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan, kalau pokoknya nak watak sing waras, iku darani iki. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak, terus kena fungsi terus hilang jijike. Marai penyakit mah mari. Ya mulane mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu ben ilmu agama nyoro. Ya, misalnya ngeten, agama ngaramno ula, kowe kiai ngotot ngaramno ula. Bareng ono ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsinya ini, gunanya ini. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyin zaman Nabi gitu. Iki misalnya ngaramno ulo. Bareng ngono ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine, ngono kok haram, eman kan ngono. Ya kok sampean nyesali asu najis sih. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ya. Nasibnya ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kalau sukani ilmu. Minggu-minggu ini kalau mikir. Pas munajat temu Pangeran, saya tidak mikir di depan kiai itu, di depan jenengan enggak. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane lafaz Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran ini, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya, manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas saruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan. Berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakno lafaz Allah iku, wong Islam meyakini nak ngono iku kersane Allah, iso bedakno Allah tok. Kulo sampai sujud teng Pangeran saking syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI ya ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe bedigasan ABG puber kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah ya mesti ngoten. Iya.